Bayar konti gue mau. Pasang nomor mesti. Kowe anggere kumpulmu karo Petrus, karo Imam, Pak Lanjar. Anggere kumpul mesti ning nomor. Eh duit muntek terus kowe meja jan apa nang sekolahan. Anggere dikandani ngono mesti. Ulap lolo motone diulas-ulaske wajahe. Bareng ana neh nang anakku. Dolan ning nomoran meneh kowe. Tak godhok tak gelawuh kowe. Lagi surungan kowe. Mendeleng matane. Kandhane iki ndhing lho. Janjian gerbu baleni meneh, dolan ning nomoran, kluyuran ning nomoran. Bocah wingi sore wis dikandhena yaane yaane. Aja dolanan ning nomoran. Baleni meneh tak ge surungan kowe. Motone mendelak-mendelik tok.